Nabi Musa kan muangkel be koron. Tetene ra kerawan jenenge koron. Nabi Musa kan senane protes be pangeran. Tapi wong disayang pangeran ya. Pangeran seneng ae. Kadung seneng wis piye nah. Gusti, jenengan niku aneh. Wong sing musa-musa agama jenengan paringi sugih ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini. Wis ngene sakit tak kei kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lah, nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan koron. Wah, akhirnya bumi mangkap nelan koron. Nah koron itu tidak ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Iku pengen cek ngedikan ini. Lau iya ya Musa al istaghosa bila akhstu. Mau koron kok muni ya Allah njaluk tolong aku. Tak tulungi. Lah kowe jaluk itu.